Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakot takodama dikru dalika. Wakot takodama lan temen-temen wis dingin dikru dalika. Opo pituture mengkono-mengkono anal ityana biddomiri mungfasilan. Wakoblayan nafsi ma'al fi'lil tuzim nunuwi koyatin walaisi kot nudim. Wakoblayan nafsi lan ing dalem sadurunge yak mutakalim. Ma'al fi'li ing dalem sertane fi'il. Ultuzima diwajibake apa nunu wikoyatin apa nun wikoyah. Walaisi utawi lapat laisi iku nudima. Temen-temen dinadumake apa lapat laisi. Idat tasolah nalikane tetemu bil fi'li kelawan fi'il. Ya'ul mutakalimi apa ya mutakalim. Alakikot tetemu hu ing fi'il luzuman kali wajib nunun opo nun. Tu sama kang diarani opo nun. Diarani nunal wikoyati, diarani ing nun wikoya. Wasumiat lan diarani opo nun. Bindalika kelawan mengkono-mengkono nunal wikoyati. Li anaha krono sak temenin nun iku taki ngrekso apa nun al fi'la ing fi'il minal kasri sangking kasro wandalika utawi mengkono-mengkono laki kodu luzuman nunun iku nakwu akromani padane lapat akromani. Akroma mulyaake sapa Zaid ni marang ingsun wa yukrimu lan mulyaake sapa Zaid ni marang ingsun. Wa akrim lan mulyaake sapa sira ni marang ingsun. Wa qad jaa lan temen-temen teko apa katfuha buang nun ma alaisa sertane lapat laisa. Sududan kali recel. Kamakola kaya oleh dawuh sapa asairu kiai syair. Adatu qaumi ka adati toisi iddahaba al qaumul khiramulaisi bakar rujas. Adat tu ngitung sapa ingsun kaumi ing kaum ingsun ka adititoisi kaya ngitunge wedi kaya ngitunge pasir kang akeh ngono ya kaya ngitunge pasir kang akeh. Iddahaba ing dalem mangsane lunga tatawa budalan sapa alqaumu sapa kaum alkiramu kang mulya-mulya. Laisi ora ana sapa adahib ya adahib alqaumi iku ingsun. Dadi kaya iku ya lapat laisi iku menjadi kobar ya. Menjadi kobari lapat laisi. Laisi ora ana sapa adahib iku ingsun. Waktu lifa lan di sulayani ulama fi af'alat ta'ajubi. Waktu lifa lan di sulayani ulama apa fi af'alat ta'ajubi ing dalem wazani af'ala sigot ta'ajub. Hal taljamu ana ta wajib hu ing af'alat ta'ajubi. Apa nunul wikoyati apa nun wikoyah amlam utawa ora. Fatakulu mongko ngucap sapa sira maaf koroni. Madung gawa utawi apa sewiji-wiji iku afkara. Iku mbutuhake apa ni marang ingsun ila afillahi
marang pangapurane Allah. Wa ma afkori. Wa ma do nggawa utawi apa suwiji-wiji iku afkori butuhake apa ma ing ingsun ila afwillahi marang pangapurane Allah ing daman munggohe ulama munggohe wong tak yo kena yo ing daman munggohe ulama la yaltazimu kang ora wajib sapa man ha ing nun wikoya ha ing nun ngunae fihi ing dalem af'alat ta'ajubi wasokiku utawi kaul kang suke iku anaha sak temene nun iku taljamu wajib apa nun walaitani fasawalaiti nadaro wa makla alaksi wa kun mukoyaro fil bakiyati wat tiroron kofifa minni wa anni baduman kot salafa walaitani utawi lapat laitani iku fasa masyhur tatawa kuncoro apa lapat laitani walaiti utawi lapat laiti iku nadaro jarang tatawa longko apa lapat laitani wa ma ala tatawa wa ma ala lan ing dalem sertani lapat la ala ikis ngono ya ikis mali ana hukum sapa sira ikis balikake sapa sira ngono ya wakun lan ana sapa sira iku mukoyaron disuruh memilih dikongkon milih fil bakiyati ing dalem pira-pira kurup dulure la'ala walaita kang kari dulure la'ala walaita kang kari wat tiroron krana darurate syair kofifa ngentingake mini saking mini ing lapat mini ngono ya mini ing lapat mini wa ani lan lapat ani apa bakduman sapa bakduman setengah ulama kot salafa kang temen-temen wis dingini sapa man Dakaro nutur sapa Kyai Musonef fi hadainil baitaini ing dalem iki bet loro khumanunil wikoyati ing hukume nun wikoyah ma'al kurufi ing dalem sertane pira-pira kuruf Wadakaro mongko nutur sapa Kyai Musonef laita ing lapat laita wa anan nunal wikoyati lan sak temene nun wikoyah iku latuk dafu ora dibuang apa nun minhas sangking laita illa nuduron ing angin longko ing angin kali longko kakaulihi kaya dawuhe Kyai Syair Bakar Wafir ya kamun yati jabirin itkola laiti usad difuhu wa utlifu jullah mali kamun yati jabirin koyok arep-arepe jabir itkola ing dalem semangsane ngucap sapa jabir alaiti menawa ingsun iku asodifu kepethuk sapa ingsun hu ing Zaid ketemu sapa ingsun hu ing Zaid wa utlifu lan
ngerusak sapa ingsun tatawa ngentekake sapa ingsun jula mali ing agung-agungi ing akeh-akehe bondo arta ingsun wal kasiru utawi kang akeh fi lisanil arabi ing dalem lisane wong Arab wal kasiru utawi kang akeh fi lisanil arabi ing dalem lisane wong Arab iku subutuha netepake nun wabihi lan kelawan subutuha waruda teko apa Al-Qur'anu Qur'an qulawwahu ta'ala qula dawuh sapa Allah ta'ala ya laitani kuntu ma'ahum surat An-Nisa ayat 73 surat An-Nisa ayat 73 ya laitani duh ngelingake menawa ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku ma'ahum ing dalem sertane muslim wa amma la'ala lan anapun utawi lapat la'ala iku fadakaro mongko nutur sapa Kyai Musonef anaha ing sak temene lapat la'ala iku biaksi laita kelawan sebalike lapat laita falfasiku mongko utawi kaul kang suke iku tajriduha nyepeake la'ala minuni saking nun kakaulihi ta'ala kaya dawuhe Allah ta'ala kikayatan kali nyeritakake an Fir'auna saking Fir'aun surat Ghafir ayat 36 ayat 36 ya surat Ghafir ayat 36 la'alli ablugul asbaba iku surat Ghafir ayat 36 la'ali menawa ingsun iku ablugu temeka sapa ingsun al asbaba ing pira-pira sebab pira-pira pintu langit apa iki bangunan ta langit ya pira-pira sebabe pira-pira pintu langit ngono wayakilu lan sidi apa subutununi netepake nun kakoli syair kaya dawuh Kiai Syair bakar towil ya bakar towil iku kaya alala tanaluli ngono iku jenenge bakar towil fakultu aironi al-qaduma la allani akutu biha khabron al-abyado majidi fakultu ngucap sapa ingsun airo nyeleono sapa sira loro airo nyeleono sapa sira loro ni marang ingsun ni ing ingsun ngono ya al qaduma ing wedung iku kafak ya kafak wedung iku ing wadung ya ing wadung kafak al qaduma ing kafak la allani menawa ingsun iku aku tuh ngerok sapa ingsun tatawa ngukir sapa ingsun ya kena ya ngerok sapa ingsun tatawa ngukir sapa ingsun biha kelawan kodum kobron ing selontong ing apa ya ramka iku padha karo selontong ya ramka ing selontong ngono ayo adahi pedang adahi kodum ing selontong li abyado kang tetep li abyado kang tetep pedang kang putih ngene ya li abyado kang tetep keduwene pedang kang putih majidin kang agung
Sumandakara mongko nuli nutur sapa Kyai Musonef. Anaka ing sak temene sira iku bil kiyari. Iku kena mili. Fil bakiyati ing dalem sekarine. Ayat tegese fi baki akwati laita. Ing dalem sekarine pira-pira dulure lapat laita. Wala alal lan lapat la ala. Waya utawi bakil akwati. Akwati laita wala Allah. Iku inna lapat inna. Wa ana lan lapat ana. Wa ka ana lan lapat ka ana. Wa lakina lan lapat lakina. Fatakulu mongko ngucap sapa sira inni ing lapat inni. Wa innani lan ing lapat innani. Wa ani lan lapat ani. Wa annani lan lapat anani. Wa ka anni lan lapat ka anni. Wa ka annani lan lapat anani. Wala kini lan lapat lakini. Walakinani lan lapat lakinani. Sumandakara mongko keri-keri nutur sapa Kyai Musonef. Ana min ing sak temene lapat min wa anan lapat an. Iku taljamu wajib huma ing min lan an apa nunul wikoyati apa nun wikoyah. Fatakulu mongko ngucap sapa sira minni ing lapat minni wa anilan lan lapat anni. Bitasdidi kelawan tasdid. Wa minhum lan iku setengah sangking ulama man utawi wong yakdifu kang buang sapa man anuna ing nun. Fatakulu mongko ngucap sapa wong mini ing lapat mini wa ani lan lapat ani bitakfifi kelawan ngintingake. Wa huwa utawi takfif iku sadun iku recel iku sat kola dawuh sapa asairu Kyai Sair. Ayuhas sailu anhum wa ani. Alastu min koisa wala koisu minni. Ayuhas sailu he eling-eling wong kang takon anhum saking kaum kabilah Quraisy. Wa ani lan saking ingsun. Lastu ora ana sapa ingsun iku min koisa saking kabilah Quraisy wala koisulan ora ana utawi kabilah Quraisy iku mini saking ingsun. Iki sing tinggo contoh ani karo mini ya. Makalu sawaite ya ani karo mini. Wa filatuni latuni kola wa fi qotni wa qot nil katfu aidon kot yafi wa filaduni lan ing dalem lafat laduni. Laduni utawi lapat laduni iku kola siti apa lapat laduni wa fi qotni lan ing dalem lafat qotni wa qotni lan lapat qotni. Dadi lapat qotni iku nyukupi ingsun ya. Sedaya ngono wa qotni nyukupi ingsun. Al-katfu utawi buang nun aidon kali maneh iku kot yafi teman-teman nuhoni iku kot yafi teman-teman teko apa al-katfu ngono ayo asaro awe isaro sapa Kyai Musonef bihadak kelawan iki labet illa anal fasika ing sak temene kaul kang fase filaduni ing dalem lapat laduni iku isbatu nuni netepake nun kakolihi ta'ala kaya dawuhe Gusti Allah Ta'ala. Qad balagta min laduni udra. Surat Al-Kahfi ayat 76. Surat Al-Kahfi ayat 76 ya. Qad balagta teman-teman temeko sapa sira miladuni saking arai ingsun udron ing alasan wayakilu lan siti apa katfuha buang nun kakira atiman koyok kira ai ulama Qur'a kang maca sapa man miladuni saking lapat laduni
bitakfifi kelawan ngentingake nun. Wal kasiru utawi kang akeh fikot ing dalam lapat kot wakot lan lapat kot iku subutun nuni netepake nun. Nakwu kotni sepadane lapat kotni wa kotni lan lapat kotni wayakilu lan sidi opo al-katfu buang nun. Nakwu kodi sepadane lapat kodi wa koti lan sepadane lapat koti. Ai tegese kasbi perkara kang nyukupi ingsun. Dadi lapat kodi karo koti iku artine nyukupi ya, nyukupi ingsun. Kotni wa kodi cetamaah lan teman-teman jadi kumpul opo al-katfu buang nun. Wal isbatu lan netepake nun fi kaulihi ing dalem dawuhe Kiai Sair qotni min nasril kubaibaini qodilaisal imamu bisa kikil mulkidi bakar rujas yo. Qotni utawi nyukupi ingsun iku min nasril kubaibaini saking pitulunge Kyai Kubeb loro. Kyai Kubeb loro iku sapa ya? Abdullah bin Jubair lan Abdullah bin Mas'ud atau Mas'ud bin Jubair ya. Jadi Abdullah bin Jubair lan Abdullah bin Mus'ab sampai Mas'ud bin Mus'ab. Abdullah bin Jubair karo Abdullah bin Mus'ab Kyai loro iku. Tatawa Mus'ab bin Jubair ngono ya kena ya. Kodi nyukupi ingsun. Laisa ora ana apa al imamu imam. Iku bisa kiki banget pelite, banget medite. Al mulkidi kang melempem. Kang melempem tatawa kang nyeleweng. Mulkidi kang melempeng. Tatawa kang nyeleweng ngono ayo. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.